ngerti aku. Ndara-ndara Kudara banter banget le nendangi. Wah, anggere sikile tiba ning lemah duk ngono dekok jero banget. Nek tiba ning sirahku iso pecah dadi sewarang-warang. Wala dewa ya nesu etu ampe. Ngopo? Tru. Hmm. Ampe awake ndonga sak iso-isane. Mergane ini modar tenan awake dhewe yakin. Lah ngopo? Mulane ayo mlayu. Ayo mlayu ndak terang doyan Ndara Werkudara. Kowe doyan Ndara Baladewa. Mlayu sing ben ayo. Kowe ndisi atro. Ya ya ya. Modar kowe. Wah, kowe nabrak Satpol PP. Ora ngomongi to, Gong. Aku wis weruh wis mak tratap. Kapok kowe. Kowe mesti dikongkon Ndara Werkudara. Antasena. Kowe nyegat to kono. Petruk mlayu cekelen. Degluken cengele. Wis gak ndonga. Njaluk nang ngisor Semboja. Apa nang pinggir cungkup. Ku tak gejah sirahmu modar. Ndara Antasena kuwi piyayi luhur. Piye iso nimbang ala becik. Tak takonane sik. Ngarep mati kok kok kaya ngomong, Tru. Bekti kula, Den. Yo. Slamet to, Tru. Pengestune wilujeng. Mlayu-mlayu ngopo? Kapok kowe. Kuwi menggaya kuwi jane ngerti. Engko nek mlayu, kowe engko nek omong mlayu-mlayu doyak Ndara Werkudara. Aku tekan kene kon metu kowe, Tru. Nyok tambah ono til. Iya, Tru, aku tak jajan es teh. Aku njaluk, Gong. Meng arep mati kok ngombe es teh. Ngokek-ngokek dosa. Apa ngombe es teh kok dosa iki cara ngendi? Meng nyawaku iki rada peret ngono lho. Sembah kula nggih, Den. Heeh, heeh, wis tak tampa. Kowe mlayu ngopo? Sampeyan tekan riki enten apa? Lho, takoni urung takon aku wis genti takon. Koko Prabu, sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi, andadosaken gugup gagap guragaping manahipun ingkang rayi ngamarta. Krana rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Menawi alit utusan gandhek sakembaran, agengipun utusan Ayoka ing Ndarawati. Bileri kelenggan mangke paduka badhe keparang tedhak wonten ing praja ngamarta saestu. Ingeng rayine tiyang rakit rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ndarawati tandha sih bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda yayi nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon persasat sampun andadosaken marwata suta manahipun ing Ngoroko ing Ndarawati namung semantena kula suwun tata upacara ning kaprajaning mekaten menika kala wau mboten sak terpipun menawi kapisungsungaken dhateng Rata ing Ndarawati. Krana menapa yayi? Pangrengkuhipun ingkang Rata ing Ndarawati pendhak-pendhak kula sowan dhateng negari Ngamarta menika tanpa beda kula wangsul dhateng negari Ndarawati. Kala mangsa mangke menawi wonten wekdal ingkang mirunggan. Kadang-kadang kula para Pandhawa kepareng tetinjo dhateng Projeng Ndarawati kaecana jiga kelawan Pekewa Durgama Sangga Runggi. Ndarawati karengko kados dene negari Ngamarta ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene mekaten wiyos sing pangandika maduka Kanjeng Koko Prabu ingkang saklajengipun keparenga sak mangke suka paring pangandikan menggah menapa to wigatosipun dene kepareng tedhak wonten Praja Ngamarta menawi kepareng kawedharing akathah tumunten kababarna nanging mlayu wadipun mraping pura kadang sentana miwah Ayoka ing Ngamarta monggo Koko Prabu kula kanthi ndadosaken kagiyat raos sing manahipun ingkang raying Ngamarta krana dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu bilih rawuh paduka namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng kadang-kadang paduka para Pandhawa duka Koko Prabu monggo raos kados pundi dene paduka paring dawuh ing mekaten Koko Prabu ing Ndarawati yayi mugi andadosna ing kawuningan estunipun sampun wonten tigang candra etang kelenggan ing dinten sak mangke menika negari Ndarawati kados ketaman welak ing Jawata negari Ndarawati kados ketaman pegebluk kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapralaya
monggo sampun mboten kirang-kirang nggih kula ngrawuhaken para brahmana winasesewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandering katindaken gagar wigar tanantuk karya. Nalika semanten ingkang raka nglampahi sare narite sesemek Anraja Mola bebantal Buta Sarimbak nampi sasmitaning Jawata ingkang demeling wonten ing Karna medal margining pasumpenan bilih negari Ndrawati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ing raka Ndrawati. Nyuwun pamunten Yai. Mboten marep-arep pisan dhateng aturipun Yai Kresna babar pisan mboten namung wanci enjing Yai Prabu Kresna sampun kemarang sowan wonten Gari Mandura. Sarang kula suwuni priksa apa ta sababe Dri Yai Prabu kemarang rawuh ana ing Praja Mandura. Kresna ketang pegat-pegat aturipun ngendikaken bilih negari Ndrawati ke Taman Pegebluk mongko madal saliring usada. Tumuli nedya nganti ingkang raka ing Mandura sowan dhateng negari Ngamarta ingkang wigati ingkang raka kadhapuk dados saksi tama badhe aturipun Yai Prabu Kresna ingkang kunjuk paduka Yai Samiaji. Sanget boten nginten bilih negari Ndrawati ke Taman Pegebluk ngemadal saliring usada. Tuwin kula mboten badhe ngetingalaken labetanipun Yai Kresna babar pisan mboten. Sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa nampi pepeteng Yai Prabu Kresna ingkang saged madhangaken pendak-pendak Pandhawa nampi ribet Yai Kresna ingkang saged mudhari ribet menika kala wau. Mila Yai, seru sanget panyuwunipun ing raka ing Mandura. Wonten suka liraning penggalih paduka Yai Prabu. Hambe bantu dhateng bot repotipun kadang kula Yai Prabu ing Ndaraka. Koko Prabu esti ning manah Pandhawa mboten badhe selak namung nyatanipun gandeng Pandhawa menika mboten ingkang rayi piyambak nanging kapirang wonten gangsal cacahipun klebet Werkudara Janaka tuwin kembar. Mula ingkang saking menika Kaka Prabu kula badhe ananting dhateng sanggyaning para kadang namung saderengipun menapa kula dipun keparengaken sak mangke badhe nyuwun priksa menapa ing kedah saged tuwin kula tindakaken sak kadang supados saged ambirat penandhang ingkang tumanduk wonten Projing Ndrawati. Yayi, wale-wale menapa? Sasmitaning Jawata ingkang sampun kula tampi cetha pangandikaning dewa bilih negari Ndrawati saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya menawi tinumbalan pustaka Jamus Kelima Sada pusaka negari Ngamarta. Mengkaten Kaka Prabu kasinggihan mengkaten Werkudara. Nggih. Munggo penemuning siadi kepiye? Yen to pusaka Ngamarta pustaka Jamus Kelima Sada kinarya tumbal wadaling Projing Ndrawati. Mbarep kaganggu. Ora jeneng aku milani marang Kresna. Nanging elingono yen to wis marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa nampa pepeteng Kresna ingkang saguh madhangake lan bisa asung pepadhang tumrap para Pandhawa. Bebasan Pandhawa kuwi jumangkah sepisan ora nate kantun lan satetarenan kalu Kresna kakangku. Mulih ento panjen Kresna kakangku mbutuhake pustaka Jamus Kelima Sada saka pangiraku mara kangge paringno. Paringno marang Kresna kakangku supaya negara Ndrawati bisa padhang, kawulane bisa tentrem. Mengkono Dimas. Yo. Arjuna kula nun paring adaw. Penemuning siadi kepiye? Mboten marep-arep pisang dhateng pangandikanipun Kakang Mas Yudipati. Namung kula sarujuk kalian menapa ing sampun dipun ngendikaken dening Kakang Mas Panenggak Kaka Prabu. Mengkono Yayi kasinggihan mekaten. Nah kula wonten maring adawuh mara siadi darbya panemu. Kula ginamung jumurung dhateng kersanipun Kakang Mas Yudipati. Menawi sekinten pustaka Jamus Kelima Sada menika dados sarana berat penandhang negari Ndrawati, menapa mboten langkung prayogi menawi pustaka Jamus Kelima Sada menika tumuli caosaken dhateng Kaka Prabing Ndaraka. Yayi nakula iya tak tampa kang dadi penemuning siadi. Sedewa kula maring adawuh apa siadi darbi penemu ingkang beda lawan kadang-kadang ira kabeh iki kula nuwun mapunten menawi dipun keparengaken lan palilah paduka Kaka Prabu kula gadah pemanggih ingkang sekinipun benten kalian para kadang sedayanipun menapa dipun keparengaken munjuk atur ndak keparengake Yai Stewa yen perlu mara maju Dimas Ragil kadangipun kakang
Nyai Sedewa darbe menemu apa? Nun amit pasang Kalimantabe. Tinebena ing ladene Demawang Tawang-Tawang. Nuwun mampunten Kakang Prabu. Ing sepisan kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti niku kula kunjuk dungkap angka kalih. Menawi sampun kalilanan kula nglairaken pangunek-unek ing manah kula kunjuk ngersa paduka Kanjeng Kakang Prabu. Ngengingi babakan pustaka Jamus Miyang Jimat kelima sada anggenipun badhe dipun sonampil dening Kakang Prabu Ndarawati. Kula nuwun mampunten. Sepisan kula badhe munjuk atur bilih pusaka-pustaka Jamus kelima sada menika. Menika pusakanipun para Pandhawa, turta malih menika pengayomanipun para kawula sak negari Ngamarta. Ujaring para sepuh sami ngendikaken yen Pandhawa koncatan pustaka Jamus lima sada menika badhe apes jayanipun tegesipun. Menawi wonten tiyang ingkang boten remen kan para Pandhawa menika badhe damel cintrakanipun para Pandhawa agengipun dalti damel pejahipun para Pandhawa menika bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Pusaka badhe dipun suwun ngampil dening Kakang Prabu Ndarawati. Kula nuwun mampunten. Menawi anggenipun nyuwun ngampil menika namung badhe kinarya srana tembungipun kados mekaten mbok menawi kula ikhlas, mbok menawi kula ikhlas. Namung gandheng pangandhanipun Kakang Prabu Ndarawati menika paring dawuh. Nyuwun ngampil pustaka Jamus Klima Sada kinarya tumbal. Kakang Prabu nyuwun mampunten. Ingin dipun mestani kinarya tumbal menika mboten badhe wangsul malih. Ateges Pandhawa badhe kecalan pustaka Jamus Miyang Jimat lima sada mila. Menawi Kakang Prabu Ndarawati menika badhe nyuwun ngampil pustaka Jamus lima sada kinarya tumbal, menawi kadang-kadang kula sepuh sedayanipun sami nglilakaken. Nanging kula nyuwun mampunten menawi Sedewa paripaksa kula anggondheli pustaka Jamus lima sada Kakang Prabu. Sedewa, wonten dawuh. Aja kumo lancang ucapmu. Aja ngawu gawar. Aja watun kowe wani matur. Kanthi dasar penemumu sing mbok anggap bener nanging ora bener tumraping sapa wae. Kowe ngerti ora Kresna kakangku wis sapa? Inggih, menika kadang kula sepuh. Kejaba kadang mutuwa. Menika pujangganipun para Pandhawa tegesipun suwing para kadang Pandhawa. Ateges Pandhawa isa kaya ngene kahanane mergo dibantu dening Kresna kakangku. Tenanga pe ngatasi Kresna mbutuhake pustaka Jamus Klima Sada teko kowe gondheli pusaka negara Ngamarta. Nyuwun mapunten Mas. Kula sampun matur menawi kinarya sarana menika kula mboten menapa-menapa namung menawi pusaka menika mangke badhe dadosaken tumbal kula mboten ikhlas kula ingkang gondheli. Krana menawi dipun dadosaken tumbal menika kula nyuwun mapunten mboten badhe wangsul malih wonten negari Ngamarta. Turta kula nyuwun mapunten. Wonten tetembungan kedung jero iso dijajaki nang atining menungsa sapa sing ngerti kula nuwun sewu lho. Kula mboten cubriya kaliyan Kakang Prabu Ndarawati mboten. Namung samangke kathah telik Mangendra Jala ingkang api-api dados sederek nanging saknyatanipun menika panjalmaning mengsah ingkang namung badhe miprili dhateng kekiyatanipun para Pandhawa. Menika kathah lho Kakang Mas. Jagat lho patul manus maning dalan. Arepe dhewe. Lah kok sekelimah tembenging Sedewa kok nyelentik talingan ngilani dadane wong Ndarawati. He Sedewa, wonten dawuh kok ora Bu. Mesine kowe ngerti yen to Yai Prabu Ndarawati kuwi pujangganing para Pandhawa. Srawung Yai Kresna kawan para Pandhawa kuwi ora mengitungan dina, nanging wis tetahunan. Wiwit Pandhawa isih timur, Pandhawa isih enom, nganti saiki wis padha sepuh. Kuwi tansah gandeng renteng-renteng kaya Yai Prabu Ndarawati. Lah kok dadi kowe iso ngucap kaya mengkono mau dasarmu apa? Kok kowe iso ngucap yen to kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti? Yen ngono tegese kowe padha karo Cubriya karo Yai Prabu Ndarawati. Nyuwun mapunten Kakang Prabu. Kula nyuwun mapunten. Menapa kula aturaken menika adhedhasar bener kemawon. Bener tumrap kowe, nanging ora bener tumrap aku. Inggih, kula nyuwun mapunten. Wah, Sedewa. Bayi wingi sore wani padha sekecap karo wong tuamu ya kuwi kadangku Mandura. Yen pancen kowe ora ngrilakke pustaka Jamus Klima Sada, tegese kowe wani karo dulur-dulurmu kabeh. Kowe wani karo aku, kowe wani karo mbarep. Kowe wani karo Jelamprung, luwe-luwe kowe wani karo Kresna kakangku. Nyuwun mapunten, sekawit kula dipun dangu menawi gadah pemanggih. Sasampunipun kula pikantuk pemanggih, teko kula dipun lepataken menika dados pundi kula nuwun sewu lho Kakang Mas. Bedaning pemanggih menika kula suwun dipun dadosaken sawijining kaendahan
sampun dados sarana regejegan tuwin, sampun dados sarana memangsaan. Kula menika ingkang ngrayi, kula ugi nggadahi pemanggih, kula nggadahi hak matur ngersanipun Kakang Prabu Darmakusuma. Kula nuwun sewu. Menawi Kakang Prabu Darawati menika nyuwun pustaka Jamus Lima Sada Kinarya Sarana, kula ikhlasne nenggo tumbal, kula ora ikhlas. Kula mboten badhe ikhlas. Yen kowe ora ikhlas, kowe ora nglilakke pusaka disuwun ngambil karo Kresna kakangku. Tegese kowe wani karo Werkudara. Mboten badhe wantun kalian panjenengan. Menika mboten wonten gandheng cenengipun wantun kalian Kadang Sepuh, menapa mboten menika mboten wonten gandheng cenengipun? Menika pemanggih, pemanggih kok digathuk, gathuk karo wong ora tresna menika nuwun pamunten. Menika benten lho Kakang Mas. Ora usah cerewet. Wah, malah murang karo wong gerak. Pintron joro langit kowe ora menang karo Werkudara. Setiwa. Kresna kuwi kadhangmu tuwa. Kresna kuwi sing nuntun para Pandhawa nganti Pandhawa iso urip mulya kaya ngene merga pambyantring Nyai Prabu Darawati. Lah kok dadi kabeh lelabane Nyai Kresna ora mbok etung iki karepmu piye? Inggih, kula nyuwun pamunten. Menawi caranipun mekaten mangke lajenge tangan menipun niku boten badhe sae kedadosanipun. Nek etungan Kakang Prabu Darawati anggenipun damel sae lan para Pandhawa dipun etung. Kula nyuwun ugi Pandhawa le gawe apik karo Darawati ya kudu ditung. Wah, jan kuwi pancen nyayel tenan. Wah, malah wani sekecap karo Baladewa, Werkudara. Wah, Sedewa. Wonten dawuh. Sepisan iki Wangsulana. Kowe sarujuk apa ora pusaka di asta dening Kresna kakangku? Iya. Inggih. Inggih piye? Inggih. Ayo Wangsulan. Wangsulan ora entuk. Yen kowe wani Wangsulan ora entuk tinimbangane jejember mripat. Nyenyepet marang mripate Werkudara ilang-ilangan ndok siji Pandhawa ora nganggo Sedewa ora apa-apa. Inggih. Inggih, menawi telu mekaten inggih, kepareng kula badhe munjuk atur. Yo, matura. Kula nyuwun pamunten. Nadyan dipun dukan ana kados menapa kula tetep bat puguh wonten ing pemanggih kula. Puguh menapa tegese piye? Kula mboten badhe ngiklasaken pustaka Jamus Lima Sada dipun asta dening Kakang Prabu Darawati. Wah, minggat. Minggat. Ora minggat tak gecek nang kene. Nyuwun pamit, aman. Sumun yo ngambrengeng Kadhe karonaning kaswase dosang Kondo Astratmaja Longlong lalu mangulati Surya mangrangsang Werkudara Aku tak takon karo si Adi sing dadi mbareping Pandhawa kuwi sapa? Wah, kowe. Kena ngapa kowe mentala nundung karo adhimu Sedewa? Yen ngono panguwasaning Werkudara kuwi ngungkuli kadang sing tuwa dhewe ya kuwi pun Kakang. Wah, ora. Kena ngapa mbok kon lunga Sedewa? Mergo ngeyel karo aku, wani karo aku. Dimas sing dadi ratu ning Amarta kuwi sapa? Kowe. Kena ngapa panguwasaning ratu kalah karo Kadangnata ya kuwi sing jeneng Werkudara. Wis bacut. Sedewa lunga mbok tundung yen nganti Pandhawa gotang piye? Pandhawa kurang siji, monggo golek sak sae. Dimas kuwi dudu wangsulaning satriya.
Sedewa lunga iki mengko bakal dadi goreh rong ing jagat krana Pandhawa kurang ganep. Sedewa lunga ora bakal suwe gone linggal negara Ngamarta. Aku ngerti pambegane ragil. Monggo yen wis tentrem adine tumuli bali marang bumi Ratawu, wis ora sambo gagas. Yen pancen Sedewa ora bali aku sing goleki. Tenan ya Yayi. Yo tenan. Aja mung kandhek ning pangucap nang kababaro dadi pakarti. Yo, monggo tak goleane. Yo yo Dimas Koko Prabu, Yayi. Estunipun malah perkawis menika mboten kula ajeng-ajeng, tekesipun kula mboten badhe kepengin Pandhawa menika kirang setunggal karena kisahipun kadang kula Yayi Sriwo. Namung semanteno gandeng boten wonten ingkang gumana musik wonten sahabat ing manahipun ing Raka Indrawati kejawi namung damel tentrem negari ing Indrawati tumuntun sak mangke kula suwun pustaka Jamus Klima Sada. Sasamunipun pusaka menika kula tampi tumuli kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Indrawati. Malah sak mangke menawi Indrawati sampun ketingal padhang. Kula ngunduraken pusaka Jamus Klima Sada bebarengan kan kadang kula pun Werkudara kula ing badhe angulari wonten pundi kadang kula pun Nyai Sedewa. Koko Rabu, menawi kula mekaten gandeng sampun dados pasarujukanipun kadang kula sedayanipun tumuli pustaka Jamus Klima Sada kula aturi nampi. Sasamunipun ing Raka nampi kepareng kula nyuwun pamit wangsul dhateng Garing Durwati. Koko Prabu, nggih. Sawetawis Koko Prabu lenggah wonten negari Ngamarta rumiyin. Mangke menawi sampun padhang lelampahan Garing Durwati tumuli kula ngunduraken pusaka sinambi amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu. Aja suwe-suwe Kresna. Nggih, ngestaken dawuh. Ndorowati sinambi amundi pustaka Jamus Klima Sada ingkang mesti nampi saking nate Ngamarta Prabu Darma Kusuma sepisamun madyaning Datulaya samya goreh rongeh mring penggaling piyambak-piyambak krana mengkring sanate Ndorowati kedadak geger njaba apa to kang dadi darunane ora numancan puro krake gajah medhun saka wandilan kejawi utusan saking Karang Kadempel nenggih kelurahan Petruk Kantong Bolong Sumamono kelurahan Bagong nyerpepeh nyerpepeh Pindho Soto Metarangan. Werkudara, nggih. Mengker Koko Prabu Indrawati. Lah kok iki ora pangling suwaning ponokawan Petruk kelawan Bagong. Wah, kere-kere do ngopo iki? Suwan ana ing negara Ngamarta. Petruk karo Bagong timbalono. Kuwi kadine apa duwe karep sedya dhewe apa pancen diutus karo bapakne Werkudara prayogakno ya Petruk ponokawan Petruk padha rarja sak praptanira ponokawan nunamit pasang Kalimantabe tinebena ing ladoni dumawaing tawang towang sinuwun linepatno ing tulamanu wilujeng sowan kula niring sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah sumung kenging pangabekti kula kunjuk sanda pepodo paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Iya ya Petruk ndak tampa. Pangestuning sun tampanana kula pundi nggo jimat paripih dayan ana ing kasantosan. Ponokawan Bagong padha rarja sapraptamu. Ponokawan Bagong padha rarja sapraptamu. Ponokawan Bagong padha raharja sak praptamu Werkudara opo Bagong tak timbali kok meneng wae saja isih mumet sirahe wah tak jenggung bathuke Gong timbali sapa kowe sing timbali sinuwun punta
Bagong. Nen? Podorarjo sak praptamu, Bagong. Nun amit-amit derek langkung. Kalimantabe. Tinebena iki lho dune dumawaing tawang ning ana lan tawang ana lintang. Ora iso omongane kok. Kemareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula konjuk sinuwun. Dudu kuwi king dak dangu. Lho, lha pripun? Podorarjo sak praptamu. Wilujeng. Nering sambikala kemareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula konjuk sinuwun. Iya, Bagong. Pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripen dayan ana ing kasantosan. Andel ora iki. Aku ngomong to mau, mandek pom mau ki ngopo? Men. Tak engu areman. Edian. Ora ngerti mburine iki ning ratu apa piye? Kok sak penake dhewe lho. Wah, Petruk padha slamet kamu. Wilujeng Ndara, bekti kula kunjuk. Iya, Petruk tak tompo. Bagong. Nun. Podorarjo sak praptamu. Slamet. Wong edan ora basa karo bendoro. Aku tak kon lus-lus sira kok tok totok. Wah. Aku ngono kuwi mergo tresno karo kowe. Tresno kok nglarani. Ayo karepmu, karepku padha kowe mau lho sirahku du, sirahmu tak ulung kowe iki dilus-lus. Tresno ro abdi ngono kok mak jelu. Moko drijine kaya driji gendruwo. Gendruwo cengelmu. Ayo arep. Gedhe tenane. Cleng ngono nang ngendhas ya, Tru. Ya di ngapura Ndara iki tresno karo kowe kok. Pengetunipun Ndara werku Ndara wilujeng bekti kula konjuk. Iya. Penakno. Nggih, sampun mboten kira ngepenak. Petruk Podorarjo. Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih, Den. Iya, Petruk. Bagong Podorarjo. Pengetunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula konjuk. Iya, ya Bagong tak tampa. Petruk Podorarjo sak praptamu. Sapa iki nggawa sound system? Wah. Sapa, Gong? Sinuhun Prabu Baladewa sro tenan. Ora nganggo tes-tes ngono. Petruk Podorarjo sak praptamu mak peng-peng-peng nang kuping. Ngerti omong aku seru kok dadak omongnya apa kowe? Nggih pun menengo-menengo ora dadak omong kowe ora. Petruk slamet kamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, prayogano. Nun nggih. Bagong Podorarjo. Ngentri men dalam Baladewa. Ah, jan iki. Serune ra jama-jama. Berarti merke apa nggon aku. Nggon amu ming toa. Nggon aku jos ya, Tru. Cangkem jembare kok ngene. Aiyo. Srone raja mah wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, tak tampa. Nah, semono wae penak kok. Dicilekke volume ne. Apa? Apa gong volume? Volume ya volume ora. Ora sastra-sastra wong kene jak omonge rung budhek kok. Prayogan ngono lho. Nggih, sampun mboten kirang prayogi. Petro dalem. Ana wigati apa Petro? Dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan Petro. Ong. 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 Suram-suram Dewangkara kengken ler mangus wakang layon dinyo ilang kang manise wadanane ro layu kumel kujem prahnya maratani oh.
sangat ngentikane Bandara Puntadewa Petro. Sowanen nang apa? Niku kula mboten iso ngampet sedih ngati kula. Ayo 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 ayo. Lapke sarungku tak ajar kowe. Kaya jeli. Kaya jeli. Ono apa Petro? Mungkin dados nang kawiningan. Aja mundur. Punanten. Sewulan iki bapak niku sakit. Bapak niku lara, Ndara. Bapakmu Semar nandang raga. Mboten olah raga. Lara. Iya lara kuwi basane raga. Nggih. Lara apa Petro? Mboten ngerti. Awake wis ora duwe kekuatan. Menggletak teng amben mripate kecap kedip. Wis ora iso maem nek dombeni wis bali muntah-muntah. Ora niki nunggu sesasi ale gareng kale Bagong bapak. Ya, Kang. Bapak ya ora ndak mati ngono lho. Lho bingung. Iya, Petro. Monggo kula obati napa-napa mboten. Mboten mantun Bagong seksine. Anggere bapak mumet. Nika kula umbeni diapet. Ya, Kang. Anggere wetenge lara, tak umbeni paramek. Mboten mari. Iya. Ya bareng sawijining dina kula tilem gareng tilem Bagong ya turu. Merga wis pirang-pirang dina ora iso turu merga nunggu bapak. Dumadakan bapak niku mbuh sing bantu sapa kok tenguk-tenguk. Kula tangi. Terus bapak niku paring dawuh jam 2:30 nek mboten klentu. 2:30 dalu. Iya. Bapak paring dawuh ngeten iki. Petro. Wis esuk-esuk tak kongkon menyang ya Le. Terus gareng tangi. Terus niki tangi meng nguyuh terus turu meleh. Ora tau tak gagas. Terus bareng anu bapak ngendika ngenten iki. Petro, kowe tak kongkon ning negara Ngamarta. Aku nyuwun Pandhawa 5 dokon rawuh ning Karang Kadempel kene sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Enten niku sesuk-esuk dit mangkato bareng enten niku terus bapak ngletak meleh klumbruk. Lara meleh. Kula ngoteng-ngoteng teng amben meleh. Terus kula ngejak gareng ayo reng sawang ning Pandhawa gareng boten purun mon gareng melu migren sakniki. Turu teng jajare bapak. Gareng yo melu lara. Nggih. Lelakon kok kaya tumpuk matumpuk-tumpuk. Aja nganti kula yo melu lara Bagong yo melu lara Bagong kula jak sowan mriki ingkang wigatos. Mugi para Pandhawa keparenga mituruti ana dados panyuwune bapak rawuh enten Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada duka ajeng napa kula ora ngerti. Ning kula percaya sowan kula dhateng sanuwun para Pandhawa menika merga Pandhawa menika satre ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Pandhawa menika ngertos dhateng kesaenanipun bapak, ngertos dhateng budi pekertinipun bapak anggenipun tansah bantu dhateng para Pandhawa mesti kemawon Pandhawa mboten badhe kawratan rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kula kuwatir nek Pandhawa mboten rawuh teng Karang Kadempel bapak selak bablas mboten wonten. Mula Ndara kula suwun kanthi sanget. Ndara-ndara Pandhawa kepareng ora rawuh wonten Karang Kadempel dinten iki ugi sareng sak lampah kula. Werkudara. Piye?
gagas sature Petruk. Lah kok dadi atiku keloro-loro, Yayi? Ing atase Pandhawa kuwi dimong dening Kyai Semar. Lah kok Kakang Semar nandang sakit kok awake dhewe ora ngerti. Apa Pandhawa kuwi wis wuta marang lelabetaning Kakang Badranaya? Rasa nangis. Wagu. Werkudara kok nangis. Adikku keloro-loro. Petro, Nun. Kowe ora ngabari karo Pandhawa nek bapakmu loro. Bapak niku ora iso ditinggal nek kula ajeng metu saka lawang terus watuke ngikil ngonten niku terus kula ora tegel ninggal ya, Gong. Mula nyuwun pamunten kula mboten nyaosi kabar ning sing wigati. Bapak wis paring dawuh ngonten niku kula wis tentrem. Mula dinten samangke kula aturi ngetapaken para kadang sinuwun monggo sareng saklampah kula suwan dateng Karang Kadempel damel lega penggalih bapak. Mbok menawa Bapak Semar kerawan Pandhawa menika tumuli waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Iya, Petruk. Nggih. Ning aku njaluk ngapura ya, Petruk. Sebab yen Pandhawa mbutuhke Pandhawa 5 cacahe dina iki ora kelakon. Kok iso? Mergo etungen Petruk ana ing keng gotang. Lho, gotang pripun? Bendara Muragil Sedewa lunga saka ing negara Ngamarta. Lho. Ndara Ragil lunga? Tindak. Iya, Petruk. Mongko sangertos kula, Ndara Sedewa niku satriya manut manuting satriya lho. Ora tau kesah saking kasatriyan, ora tau tindak saka negara Ngamarta, kok iso tindak ninggal negara Ngamarta, ninggal Pasewakan iku mesti enten perkarane. Perkarane napa kula tak takon? Perkarane apa iki? Kusik tok kusik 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 kusik. Ya aku nek wis nganggo seragam SD ngene iki. Mbok lho nek nganti aku ngamuk. Oh ngono kok seragam SD. Abang putih to? Ah iya. Aku lambine ora putih. Teles e? Oh iya wis. Mau katok-tok aku. Sebabe pripun? Petruk, Nun. Koko Prabu Ndarawati rawuh. Nggih. Nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada Kinarya Tumbal negara ing Ndarawati nggone Ketaman Pegebluk. Nggih, terus rawing Koko Prabu Ndarawati bareng lan Koko Prabu Mandura. Nalika semana Pandhawa kabeh wis padha mathuk pustaka diparingke ngampil Koko Prabu Ndarawati. Ya mung Sedewa ingkang gondheli pusaka Jamus Kelima Sada. Dasaripun Ndara Sedewa gondheli pusaka Jamus Kelima Sada mboten entuk dipediasta dening Sunan Prabu Ndarawati dasare napa? Dasare merga pusaka kuwi panguripaning Pandhawa uga panguripaning kawula Ngamarta. Turta didadekke tumbal kuwi ora bakal bali wutuh maneh utawa gedhene ora bakal bali maneh marang praja Ngamarta. Yen to Ngamarta kelangan pustaka Jamus Kelima Sada bakal kasangsaya uriping para kawula Pandhawa bakal asor derajate luwe-luwe ora bakal duwe kekuatan. Yen Pandhawa ora duwe kekuatan wong kang ora seneng lan para Pandhawa gawe cintrakaning Pandhawa gedhe gawe pati ning Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Bener niku terus. Nalika semono Sedewa malah ndakwa Kanjeng Koko Prabing Mandura kuwi panjalmaning mungsuh. Krana Koko Prabing Mandarawati nalika semono paring dawuh bakal kinarya tumbal pusaka Jamus Kelima Sada mbok menawa dadi sarana cubriya atining adiku Ragil Sedewa. Lho, bener niku. Kedung jero iso dijajaki, atine menungsa sapa sing ngerti? Selagine kula niku bareng karo adik kula Bagong. Ning kula ora ngerti kok nek Bagone ajeng tumindak elek kali kula. Niku tegese tetembungan kedung jero iso dijajaki, atine menungsa sapa sing ngerti? Mula jaman sak mangke menika sing prayitna ngati-ati, ora kabeh wong cedhak niku nulung, ning akeh wong cedhak niku mentung ya akeh banget. Mula kudu ngatos-atos, ngendikane Ndara Sedewa niku bener, aja gampang percaya karo sapa wae. Nek urung iso dijajaki lambe atine,
nadyan para Pandhawa menika gandheng Sinuhun Prabu Darawati, ning sapa ngerti Sinuhun Prabu Darawati menika malik tingal, merga Sinuhun Darawati menika isih wujud menungsa, sing isih wujud menungsa menika isih kedunungan ina lali salah apes lan mati. Ngaten. Niku bener. Lah terus kok iso lunga? Kok iso tindak saka negara Ngamarta? Kowe ngerti. Pandhawa kuwi ingkang gampang duka ming kadang utawa pepunden ming Jodipati. Nggih. Tumuli Werkudara ndukani Sedewa. Sedewa wedi nanging Werkudara adreng gone ndukani kelawan Sedewa. Wekasan gandeng Sedewa tetep gondheli pustaka Jamus Klimasada. Tumuli Sedewa ditundung karo bendaramu Werkudara. Werkudara gone nesu merga midhangetake pengendikaning Koko Prabu Mandura nggone ora trima yen to Koko Prabu Darawati didakwa panjalmaning mungsuh dening Sedewa Petro. Candhak undering perkara iki menungsane. Lah kok dadi sampean mentolo nundung keng rayi ragen niku nun sewu kula dasare napa kula tak takon. Ming perkara sampean dasare ngebote karo Sinuhun Prabu Darawati sampean mentolo nundung keng rayi Ndara Sedewa. Monggo panjenengan pirsa piyambak. Ndara Sedewa niku sapa? Ndara Sedewa niku rayi panjenengan, monggo beda ibu. Ujaring para sepuh, tresnanono adimu kualon kaya nresnani adimu tunggal Yayah Rina. Yen kowe nresnani adimu kualon kuwi ganjarane ngungkuli kowe nresnani adimu tunggalan Yayah Rina. Lah kok kowe tegel nundung terus Dewa? Wah, Petruk tangane nuting-nuting, nuting-nuting ya, Men. Nek ora dikonone sampean iki ora kapok. Dadi sing marahi Sindara Werkudara marah besar iki kowe ya Sinuwun. Loh, bakung matane mendhong apa? Mendhono wae. Sinuwun pun to Dewa dawuh karo Petruk. Sing marahi Ndara Werkudara nesu gedhe nundung Ndara Sedewa iki merga dijontrot ucape Narendra Mandura Prabu Baladewa. Nek ngono iki tok sumbering perkara ya ming nata Mandura. Lho, lho piye? Ayo Truk, genti kowe Truk. Ya, Gusti. Niki kula njaluk njaluk napa pertanggungjawaban sampean. Kula ora trima nek sampean terus mentolo karo Ndara Sedewa. Ning nganti Pandhawa niku gotang kurang siji, jagat niki geger. Monggo Pandhawa niku utusane ngadil. Pandhawa lima niku wis dadi perlambang. Dasaring negara niku lima cacahe manembah niku lima wektu. Kok dilangi siji niku terus kula tak nyuwun pirsa. Dasar sampean apa? Ayo Gong. Heeh, arep omong apa saiki kowe? Hmm? Sing dadi to sumbering perkara iki meng kowe. Nek kowe ora nesu-nesu, terus kowe ora ngubupi penggalin Ndara Werkudara, ora bakal lakon kahanane nungsang puyang kaya ngene. Lho, sejatine aku ki meng ngandake nek Sedewa ki wani karo Yai Prabu Kresna. Aku ora trima Yai Prabu Kresna ki diwani karo Sedewa. Tan trimamu kowe aja terus ngembet karo Ndara Werkudara. Genti kowe Truk, aku wis kanu mumet ya. Terus saiki kula tak takoni anane kanane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek kanane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek umpama sampeyan kon kula goleki Ndara Sedewa, sampeyan mesti mau. Nek sampeyan mau goleki Ndara Sedewa, niki sing tuna Petruk. Tuna sebab apa? Lho, bapak ora lakon ngrawuhke Pandhawa lima cacahe. Mbok menawa Pandhawa lima cacahe iki dadi srana ngusadani bapak nek Pandhawa ora lakon rawuh teng Arang Kadempel, bapak saya lara. Nek bapak saya lara, kembange wong lara niku mati. Nek bapak mati sing kelangan Petruk. Ayo Gong, sing aku ronde kata-katae. Oh iya iya. Karo mikir karo iki nang ronde kata-kata sik kok terus kesik terus. Aku lagi pandeng-pandengan. Oh iya. Yun. Nek nganti bapakku lho mboten wonten. Nek nganti bapakku lho ora ana. Niku nek ditelusur perkarane sampeyan sing luput kejaba Ndara Werkudara kowe sing salah bol. Lho. Bol piye? Jenemu Baladewa Dundang Bol kok ora gelem. Mula ganti yo bangkekan. Edian, bakung malah saya wani karo Baladewa. Lah kok tadi kowe ngucap nek mati bapakmu ora ana perkarane Pandhawa ora tekan Karang Kadempel. Terus itu salahke aku dasarmu apa? Ha kowe sing marahi Ndara Werkudara nesu. Ha to.
sing marani Ndara Werkudara nesu ki sampeyan. Nek sampeyan ora netangi kamurkaning Ndara Werkudara tangi nundung adine. Iki perkarane dadi rame lho. Iki ora mung sepele tekan kene. Tinimbangane Bagong ora iso mboyong Pandhawa tekan Karang Kajempel luwung Bagong mati ning negara Ngamarta. Mbangane Bagong pro bapak tekaning pati ora klakon penjangkane. Heeh ora Tru. Nek arep mati mati ya. Waduh. Tru mbok sing apik cangkeme Tru. Aku wis gleleng banget e. Oh ya muni ngono. Moh anakku cilik-cilik. Oh kira lahir batin belane bapak Tru. Iki sing dadi perkarane. Mula perkara iki perlu dirembuk, ora mung dirembuk. Ning kudu dipiye carane? Ndara Sedewa kudu ketemu. Sing kudu golek sampeyan ora sudi. Wela. Muni piye kowe? Muni piye kowe? Truk kene wis panas lho, Truk. Heeh. Ono digawe gayeng lho. Kene wis mulai panas lho iki sar tantang-tantangan lho. Iya, iya. Sampeyan kudu tanggung jawab golek Ndara Sedewa. Ora sudi. Lho. Sing nundung sapa? Sing nundung aku. Nek wani nundung nek wani goleki. Ora sudi, Sedewa wani karo aku. Anane wani sampean mergo puguh. Nggih sampean berani karo ngroko Prabu Sri Bathara Kresna. Anane sampean nundung Ndara Sedewa niku mergo ditetangi kamurkan sampean, nepsu sampean ditetangi dening Nandra Mandra ora Baladewa. Mula perkara iki ora wong tekan semene. Sampean kudu goleki Ndara Sedewa. Ora golek Ndara Sedewa, kula sing ora trimo. Wah, ora trimo kowe arep ngopo? Ayo, Gong, iki gayeng iki, Gong. Kono piye kono? Gone kene wis Ndara Werkudara wis muni reng ra trimo arep ngopo iki mengkari sak kata dadi. Nggon aku tak damekke wae ya terus aja. Aja kok. Tak damekke piye to? Nggon aku tak gawene dame wae aja. Wis gayeng kok digawe dame ora. Nek sampean mboten purun gawe Ndara Sedewa, kula sing ora trimo. Banjur mari Petruk arep ngopo? Eh, lah arep kalah cacak menang cacak. Wis kebacut nantang kok wedi ngopo. Ha, golek apa ora? Tinimbangane bapak sedo mergo ora kerawan para Pandhawa, luwung Petruk tak entengke patine arep mungsuh bentar aku dhewe. Petruk malang krik ning arepe mbarep kakangku. Wah, wani karo Werkudara. Nek ngendi papane wong neter katigdayan, alun-alun negara Ngamarta diteter. Petruk apa Werkudara sing tekani pati? Gong, eh? Iki wis dadi lho kene, Gong. Aku wis ora marep rono kok. Lho, piye iki? Ayo. Kowe ki madhep rono kok. Ono njaluk aku madhep rene kok. Kok. Weh. Kok cangkem e, Tru? Asale ngeyel kowe ora. Madhep rono? Ya, waduh aku berat iki mungsuhe. Kowe Werkudara ya. Aku Baladewa ya, nggawa alugara ya. Kula ora trimo. Wah, saya mabang nggih kuping. Kula trimo kowe arep apa? Pokoke nek sampean ora gelem golek Ndara Sedewa, kula nyuwun pamun tetep wani karo sampean. Petruk ora mlayu tak deplok dasmu. Modar kowe. Kapokmu kapan kowe? Kepidak cengelmu kowe megap-megap kowe. Tak anggap mung siji wae nyawaku, ha. Cah gleleng e. Rumangsane. Iki kowe ngerti ora? Aku nek nganggo seragam SD, wiwit lulus saka SD pakel kene. Ora tahu aku ganti. Mergo aku ora neruske nang SMP ya ming SD terus. Mula tetep tanggo saben dina. Petro wis metu njaba. Ayo Baladewa, kowe njaba kowe. Lho bocah iki malah nantang karo Baladewa anggape apa to? Apa kira-kira wani karo Baladewa sing tak wedeni apa murasa kokean gunung sing tanpa guna. Ayo, kae marka pati mlekar aja. Ayo. Ayo, kaya ngono ayo. Iki nek ora gendono, iki engko ndak lelimbukane kewengan. Yo. Cekak-cekak yo. Limbukan rung karuan gayenge. Oh iya ndam yo. Wis ngene iki wae wis apik ngene iki. Eh, sirmu piye? Butuhe kok kudu bali. Mboten, kula mboten ajeng wangsul.
siji Ndara Werkudara, loro Ndara Baladewa ora iso golek Ndara Sedewa kinarya jangkeping Pandhawa supaya ora weteng Karang Kajembel, rawe rawe lantas malam-malam bakal tak putung. Wani karo Baladewa, sing tawon dene awakmu. Wah, dalah. Bagong wis ngalake Pro Baladewa pesanan Sanjara Langit. Kowe iso ngalake Bagong sasati iso ngombe es krim. Ben sak omong-omong aku. Neng endi? Pamanune tar kate ayo. Jemetu Jawa tandinge kene Jawa. Bola bali nek cah edan. Ana ratu kok digetak-getak nganti kok ora boleh mlayu nabrak cagak. Seneng ya aku. Amin tak bebeda kaya ngono gendandapan. Mongko sandale sandal lunyu. Ayo. Gua mlaku kaya main ski cus. Jebles. Geguyu karo warga Ngamarta. Iya, Bagong. Nggih. Kalau ada yang bisa ceritanya ngonten-ngonten lho. Iya, Bagong. Pancen bener. Yang itu Sedewa dinesoni dening Werkudara ditundung lunga. Wonten ingkang netangi kamur kaning Werkudara. Koko Prabu Baladewa. Diantara. Kodoh kaya ngono ya Nayaka Prajanegara Ngamarta. Dudu Ngamarta ning Mandura. Ya nungge. Manggelake kan. Jan. Iya, Bagong. Nggih. Bapakmu lara tenan. Lara tenan iki wonten resep sing durung iso ditebus. Resep saka sapa? Saka Pak Mantri. Resep saking Pak Mantri tulisane Poliklinik Rebo. Nilai ngombe sedina kudu ping telu. Iya. Lah kaya ngopo Bagong? Ulayan iki pancen ya kudu ditebus tenan. Nggih. Niku ora wonten regane to? Ana Bagong. Ana angka 506. Ning kok nul mburi dhewe wernane biru kancane ireng dodilaka iki konangan iki tak tambahi nul dhewe bolpene biru mongko nul limane ireng ya wis niku ngono niku pas nulis dit niku bolpene entek oh ngono ora ora ngapusi to mboten. Nekulo, wonten maring dawuh. Undutna Prabayadana iki istaken dawuh. Nek ora ngono bola-bali pamit wis ora dipercaya. Kudu nganggo cara. Menika ora iya. Ditung dhewe Bagong. Nggih. Iki nek wis gepokan ngene iki wis jangkep. Weh, sapa ngerti neng tuyul. Soalnya saat ini niku uang niku dah golek sugih niku dah beribu macam-macam. Ngandel ora kurang siji. Yo sing siji yo anake Semar yo nganggo ragat ora ming paitan cangkem. Sithik ning atos sing. Nggih, mengke kula tombokane. Iya. Samon nggih nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Pandhara Janaka. Iya, Bagong. Niki wonten resep sing goreng iso ditebus. Ya wis kene mengko aku sing nebus. Mboten kongkonan kula. Ora. Semar iki momong aku pirang-pirang taun nek ming nukokke
tombo aku rak yo gelem ora bakal wegah. Pun kula tukune dhewe mawon. Ben obat tukoke obat tidur ngono ras. Semar kudu mbeni ro ngemplek ra wis modar. Mane ming gerang-gereng, paneng nyon mamet sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Nyon tambah pengestu nggih, Den. Iya, iya. Syukur bagi waka prabulan werku doro eling purwodo sinonggone wis nglakoni keluputan bago nun inge nyon pamit doro nyoyo sing hati-hati pono suwun si Adi supaya iso mranata kananegara Ngamarta aja nganti padha kasempyok ing aradan ingkang padha nglakoni bandha yuda nun inggih ngestaken dawuh Yai Nakula wonten timbalan ing adawuh kinarya lega penggalih Kyai Semar ayo Yai disiki sowan marang Karang Kadempel wondene katentremaning praja ndak pasrahke lawan kadangku Yai Arjuna ngestaken dawuh kula nonton ngestaken dawuh monggo rapula dherekaken babar pisan budhal kang padha sebe ing sun kundur ngedaton kawula ana nistaken dawuh nyun pamit madal masilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Yayi Nakula purna gatine maranggilan sanata suku kundur ngedaton jlok saking dampar kencana kinapit gambaran gading gadhiraken sanggaring perumban cedhi manggung tetanggung Joko Paloro ingin samyang ngambil upatraning keprabun kawis tinggal saking mandra tindak nyosri Naranata lamun katinon saking mandrawa kaya tansah sesanti kamulyane ingkang putra ing pringgondanipun Gatotkaca semadung dawuh wonten maridamel menapa dening paduka Prabu Ngawis sanggyaning para putra putra ing Jodipati Rama Kyai kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya Gatot ndak tampa ya Gatotkaca ndak tampa Prabu ingkang putra ing Janggar pimpinan Antarja ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya Antarja ndak tampa Rama Kyai sembah kula. Ya, Antarja tak tampa. Pakdhe aku ngaturke bekti aku katur ya, Pakdhe. Ya, Antasena tak tampa. Aku ngaturke bekti ya, Pak. Ya, Cahedan tak tampa. Wonten maridamel menapa dari Paduka Kanjeng Prabu Mandura ngawi sanggane para putra ing Jodipati. Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena piye, Pakdhe? Waktu dina iki kowe tak awe tak caketake sowanmu nang ngersaning wakmu ing Mandura. Ingkang wigati aku njaluk tulung karo anak-anak Jodipati Isi Werkudara. Supaya goleki ponakawan Ngamarta, siji Petruk, loro Bagong. Ingkang wigati Petruk karo Bagong kudu bali marang Karang Kadempel. Yen Petruk karo Bagong ora bali marang Karang Kadempel,
kowe tak paringi Purbawasesa Mulasara kelawan Panakawan sakarune mau. Liripun kados pun dening Paduka Kanjeng Prabu paring dawuh mekaten. Dasaripun menapa wa dene kula kedah mentolo dhateng Petruk kalian Bagong. Sik Pakdhe. Sebab apa kok nganti Pakdhe dawuh kaya mengkono? Ngerti yo. Soane wong tuamu Mandura ning negara Ngamarta nderekake kelawan awakmu ing Ndarawati. Ndarawati ke Taman Pegebluk. Monggo bisa ana waluya Nirmala Tomajati yen to tinumbalan pustaka Jamus Limasada. Nalika semana werku Dara Janaka nukula wis padha mathuk lan sarujuk yen to pustaka Jamus Limasada diasta dening Kyai Kresna. Ya mung Sedewa ingkang ora mathuk. Wekasan dina samengko Sedewa ditundung karo bapakmu ya kuwi si Werkudara lunga saka negara Ngamarta. Lungane Sedewa pusaka diasta dening Kyai Kresna dumadakan babak angalane jujulan usuli. Soane Petruk karo Bagong ngandhake yen Semar loro. Mongko Semar njaluk Usada sarana Pandhawa kinen rawuh ana ing Karang Kadempel 5 cacahe. Ning Pandhawa gotang merga lungane Sedewa. Nalika semana ya Prabu Darmaji paring dawuh yen lungane Sedewa ditundung karo Werkudara. Werkudara anane nundung lawan Sedewa merga nalika semana tak sambati. Merga Sedewa dakwa yen to Kyai Kresna kuwi panjalmaning mungsu ing bakal gawe ringking para Pandhawa. Lah kok Petruk karo Bagong wani karo aku, wani karo Werkudara. Bapakmu ditantang karo Petruk, aku ditantang karo Bagong. Mula waktu dina iki Petruk karo Bagong wis ora ana pangapura maneh. Yen pancen Panakawan kuwi isih wani karo bendarane, ora pantes yen to suwita nang negara Ngamarta. Aku ingkang mutusi Petruk karo Bagong yen pancen ora gelem bali. Tawaningi Purbawasesa Petruk karo Bagong singkirna yen perlu rudha paribeksa. Mangkat to karo kaca. Gusik, gusik Kang, aja mangkat sik Kang. Loh, Antasena ngopo? Sik Pakdhe. Sampeyan dawuh karo anak-anak Jodipati, anake Bapa Werkudara, monggo. Ning nuwun sewu, perkara iki bakal tak tresih. Sampeyan kena dawuh. Ning nek pancen bener dawuhe wong tuwa, anak-anak mesti bakal bangun miturut. Ning aja njlomprongke anak-anak ngatutke dosane anak-anak karo dosane wong tuwa. Loh, dosane wong tuwa piye? Bareng tak tresih miturut critane Pakdhe, iki mau lupute dudu lupute Bagong karo Petruk. Ning lupute Pakdhe Baladewa. Loh, luputku piye? Wah, caidan. Sik, meneng B, babi meneng sik. Iki tak rembug sik. Anane Pandhawa gotang sebabe mak cilikmu Sedewa ditundung karo Werkudara. Mergane ditundung, merga ora sarujuk yen to pustaka Jamus Limasada diasta dening Kyai Kresna. Anane ora sarujuk dasare apa? Dasare jarene pustaka Jamus Limasada kuwi pusakaning para Pandhawa. Kuwi panguripane wong sak negara Ngamarta. Yen Ngamarta kelangan pustaka Jamus Limasada, Pandhawa bakal apes jayane. Wong sing ora seneng karo kan Pandhawa bakal gampang nggone gawe cintrakaning Pandhawa, gedene pati ning para Pandhawa. Kuwi bener. Kuwi bener. Tur kawula Ngamarta ki nek nganti kelangan pustaka Jamus Limasada uripe padha kedungsang-dungsang. Ngono. Uripe padha kedungsang-dungsang. Mula mak cilik Sedewa kuwi bener. Lho mak cilik Sedewa kuwi ngendikake yen to Siwa Ndwarawati dianggep wong sing bakal mibrili kekuatane Pandhawa. Kuwi bener. Kanthi dasar ngendi kamu mau mak cilik Sedewa ora percaya marang sinuwun Prabu Ndarawati ya Siwa Ndwaraka. Kuwi bener. Kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Lho, lah kok malah dadi kowe ngandani karo wong tuwa? Ora ngandani, aku benerke. Wong tuwa kuwi aja dianggep bener terus. Wong tuwa iki arang kadang kala ya ana salahe. Ning mergo dadi wong tuwa, aku wong tuwa, kowe bocah ngerti apa? Mangkat ora? Lah ngono kuwi jenenge kowe rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Werkudara piye iki? Wah, cah mendem gamping. Ayo kowe tobonge. Hus. Malah ngunekke tobong wong tuwa. Terus Kakang Garuk Kaca Kakang Antarja tok kon mentala karo Panakawan kosek. Mula Kakang Garuk Kaca Kakang Antarja le budal kuwi nganggo petungan kawit mau didhawuhi ora ndang mangkat, mergo aku ngerti atine Kakang Garuk Kaca Kakang Antarja. Kok Kakang Garuk Kaca Kakang Antarja kok mentala karo Petruk karo Bagong kuwi mbok tekan sok kapan ora bakal mentala.
mergo Kakang Gadut Kakang Ngontorjo kuwi ngerti lelabuhane Ponokawan Petruk karo Bagong tumrap Kakang Gadut Kakang Ngontorjo. Ora ketang sithik Kakang Gadut Ngontorjo ki tau tate nampa pangudange Petruk karo Bagong. Kakang Ngontorjo ya tau tate dikudang Bagong karo Petruk. Lho, tau dimong. Nek kon mentolo karo Ponokawan dheweke omah. Lah sampeyan ora tau dimong karo Petruk karo Bagong. Mula gampang nibake dawuh. Nek panjen Petruk karo Bagong ora gelem bali, ruda mari peksa. Dipeksa yen perlu tak paringi purba wasesa. Lah penak wae nek wong ngomong ning sing temandang ki nganggo ati e, Dik. Nganggo ati wong arep temandang kuwi. Nek Petruk karo Bagong ora salah apa kok anak-anak Pandhawa kon mentolo, anak-anak Jodibati kon mentolo. Kon nuruti karepmu. Terus saya aku tak takon, Pak. Oh. Ora usah nesu. Urung rampung le takon wis ngowo. Bapak kok nundung Pak Lek ki ngopo? Pamanmu ora manut karo aku. Oh sik, sampean kena ndukane Pak Lek, nek pancen Pak Lek ki salah. Ning Pak Lek Sedewa ki bener nggondeli pustaka James Lima Sada. Mergo tekan jaman napa wae, pusaka pustaka James Lima Sada ki aja pisah karo Pandhawa. Kuwi salukane kaya ngono kuwi. Nek nganti pisah Pandhawa cilaka. Wah. Kresna kakangku gedhe labuhane tumrap Pandhawa. Oh, tadi wong labuh ki itung-itungan. Heeh. Wong labuh ki itung-itungan. Terus ana ngendi dununge salukaning Piye Sepuh sing ngandhake nek tanganmu tengen ngulungke tanganmu kiwa aja weruh. Wong ki nek tumindak becik karo wong liya kuwi aja duwe pamrih. Diwales kabecikane aja. Nek cara kaya ngono kuwi nggonmu mbelani karo wong liya kuwi ora tulus lahir batin. Nggonmu sedekah ora ditampa dening ngersani Gusti. Paham? Setan. Wong tua malah diulang. Aku ora mulang ning aku ngomongi karo bapak. Wong tak andani ya Pak sing jeneng wong tua iku ora selawase bener. Ora. Wong tua ya kok sok-sok salah. Ning mergo nggone le tuwa terus sing enom dikon ngalah. Ning jane penemune salah. Ngono lho, paham ora kowe? Ah, ning kene iki ketok banget. Dadi pendonong niki do bingung. Bapak salah. Nek nganti Pandhawa gotang iki ngembet karo nyawane wong. Nyawane wong sapa? Nyawane Semar. Apa Semar nyawane ora berarti tumraping Pandhawa? Berarti kuwi apa? Ora ngerti kowe. Wis diralulus. Oh, malah ngatungi antem. Oh. Kudune sampeyan ki ngerti. Semar ki ora ana apa-apane tumraping Pandhawa. Gedhe labuhe tumraping Pandhawa. Semar ki Rabu Pandhawa ora ming nalika nang negara lho, Pak. Ora ana ora nika ning kedaton lho. Ning jaman Pandhawa keroyo-royo mapan ning alas Prihatin Tapa Brata, mlebu alas, metu alas manjing desa, Semar kuwi ngetutke saben dina. Kuwi nek diukur nganggo Brana Picis, Ngamarta kae didol nggo nguruki bales kabecikaning Semar ora bakal sak traju, ora bakal sak bobot. Lah kok dadi anak-anak Pandhawa kon mateni karo Petruk karo Bagong iki saiki kowe iki wong tuwa do nalar-nalar ora. Werkudara, ora sanggagas Antasena. Petruk Bagong tundurke dhewe. Piye Dimas? Ora apa-apa, arep aku korban bathuk ora apa-apa, Kang. Aku wis ngerti bapak iki arep gajul, aku wis ben marem wong tuwa marem. Kang, ora sampe melu-melu. Terus aku tok kon ngopo? Kakang disiki ning Karang Kadempel. Mergane, lho, Pak De Mandura ora ngendikake to nek Semar loro bisane waluya nek Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. Kowe wis tau dimong karo Semar? Iya, tiliki. Iya, Dimas. Kang Ngontorjo, piye Dimas? Tiliki. Nggo gula teh. Iya. Ora meng kosongan. Ora kaya dek aku loro tok dilik kae nggo jeruk telue kecut-kecut ra jamak-jamak. Isi to iling-iling. Ayo nyatane kaya wis mangkat to. Lah di Mas arep ngopo? Aku sing arep ngewangi karo Petruk karo Bagong. Aku ora ikhlas nek Petruk karo Bagong dikaniaya karo Pak Dimandura karo Bopo Jodipati, Kang. Iya, Dimas. Thank you.
kok suwi, Gong? Hah? Kowe kok suwi aku wis metu karo mlayu-mlayu karo Ndara Werku, Ndara oyak-oyakan. Wah, guyange ra jamak-jamak. Tau bengu-bengu keringin kurung. Terus Ndara Werku Ndara menggeh-menggeh terus mundur. Aku ngenteni karo kowe kok kowe suwi banget ngijelke kwitansi. Loh. Kwitansi resep. Resep. Resep sing wingi ditebus ya lho. Heeh. Ayo tak ijalke si Nuwun Prabu Puntadewa. Resep wis ditebus ki tak ijalke meneh. Lho, nggo teknik meneh entuk sangwe. Oh. Cair, cair. Didum le. Hus. Nyambut gawe apa kowe? Oh, sing duwe akal pikiran aku kok njur didum-didum. Iki hakku. Tak omongi lho. Sing jeneng wong ngapusi kuwi dosane tumpuk undung. Ngeri kuwi. Sok kowe arep dijabut nyawane iki ngrasake lara. Ngono. Terus bar kuwi kowe dilebokke ning kubur kuwi digodho sirahmu dies mergo apus-apus. Nek didum rada ora lara. Mbok menah men lara ora masalah. Oh iki mbok ora pelit-pelit, Gong. Engko atukoke, njogo ate ra jajake. Tenan lho, heeh. Kae rak resepe kae 500.000 to, tak tambahi 0 siji. Ya metu cair, Ndara Puntadewa iki ra tau ra cair. Ya aku njaluk 100. Eh arep tak nggo keramik omah itu. Oh. Ning jeneng keramik iki nek dienggo leduwite le nggo ngapusi mlethek. Men. Mlethek mbok men. Ora masalah pokoke. Ning nek nganti keramik iki tok tukoke keramik, dhuwit le ngapusi tok tukoke keramik, terus tok nggo keramik omah. Omahmu ora awet suwe. Keramikmu blesek, omahmu ambruk. Mbok cangkeme sing apik terus. Kau iki wong ra iso ndego partikel kok senengane meden-medeni to. Aku jajake, Gong. Heeh. Engko tak jajake tes. Apa? Tes. Es teh kok tes ora. Heeh, wis to. Rong gelas yo. Sak gelas rong karuan entek kok. Rong gelas sak gelas e. Mengko nek wis sak gelas entek tak tukoke meneh. Wong ki ora ngongso. Alu amah. Mungan-mangan, mudang-medek, ngombak-ngombe. Karo gareng jan klop. Nek sing gareng keplok, Petruk ya keplok. Yo, mangan yo, yo. Ayo wis ben ora. Ning iki awak dhewe ameng-ameng nyawa lho, Gong. Ameng-ameng nyawa kuwi. Satrio sing ditantang, sing tak tantang Ndara Werku Ndara. Monggo kowe mau nantang Ndara Baladewa. Wah, Petruk aja mlayu. Ngandel ora. Werku Ndara, yo. Kowe mau nantang karo aku. Kowe ngerti Werku Ndara ora tau ditantang karo menungso. Sapa sing nantang Werku Ndara? Wis jeleh nyawang gelaring jagat esme rembulan. Jeleh urip ning alam padang jalu tak pateni model piye kowe? Den. Kulo niku ngabdi lho. Kulo niku nek karo bendara niku ora tau serius. Kula ngoten nika niku janjane sampean yo mbok kulino karo watak wantune Petruk kula niku rak mengejak Gojek to. Gojek ning arepe Nayaka Punggawa. Kowe ngisin-isinke karo Werku Ndara. Kula niku mboten tenanan. Ora tenanan ning nyatane wis gawe isin ning Werku Ndara. Bali apa ora? Bali sarengan Pandhawa kudu jangkep 5. Ora balik tendangi. Wah, cilaka ya. Mengamang nyawa doyak Werku Ndara mongko Petruk mlayune itik-itik Werku Ndara buantre ra jamak-jamak. Alhamdulillah Baladewa ora rene. Bagong nggih piye dadekke ora manut lho nggonmu nantang karo aku kowe nyias karo Yai Prabu Kresna iki mau kowe wis gawe runtik atine Baladewa mongko ngerti watake Baladewa. Kowe ngerti watake Baladewa? Yen wis nesu aku ora iso dipenggak dening sapa wae?
Saiki aku manut karo mu piye? Oke. Padahal aku ora iso seru, ha. Ayo, kowe ngejawab wae. Aku wis kasaran koyo ngene iki karo sapa-sapa ora wedi iblis lanat kowe sing iblis. Ah! Dora werku dora buanter banget le nendangi wah anggresi kile tiba ning lemah duk ngono dekok jero banget nek tiba ning sirahku iso pecah dadi sewarang-warang bola dewa ya nesu itu ampe ngopo tro ampe awake ndonga sak iso-isane mergane iki modar tenan awake dhewe yakin lah ngopo mulane ayo mlayu. Ayo mlayu ndak tenan doyan ndara Werkudara. Kowe doyan ndara Baladewa. Mlayu sing bener ayo. Kowe ndisi atro. Yo yo yo. Modar kowe. Wah, kowe nabrak Satpol PP. Ora ngomongi to, Gong. Aku wis weruh wis mak tratap kowe. Kapok kowe. Kowe mesti dikongkon ndara Werkudara. Antasena. Kowe nyegat kono. Petruk mlayu cekelen. Keluhan sengele, ini gak ndonga. Jaluk nang isor sembujo, apa nang pinggir cungkup. Ku tak kecak siramu mudar. Toronto sinogi piayi luhur, piayi soni bang olo pece. Tak takonane se. Ngarep mati kok kok kian nomang tu. Bekti kulotin, yo. Selamat to Tru, pengestune wilujeng. Mlayu-mlayu ngopo? Kapok kowe. Kuwi menggaya kuwi jane ngerti. Engko nek mlayu, kowe engko nek omong mlayu-mlayu doyak ndara Werkudara. Aku tekan kene kon methuk kowe Tru, nyok tambah ono til. Iya Tru, aku tak jajan es teh, aku njaluk, Gong. Meng arep mati kok ngombe es teh. Ngokae-okae dosa. Apa ngombe es teh kok dosa iki cara ngendi? Meng nyawaku iki rada peret. Sembah kula nggih, Den. Heeh, wis tak tampa. Kowe mlayu ngopo? Sampeyan tekan riki enten apa? Lho, takoni urung takon aku wis genti takon. Kula tak nyuwun pirsa riyen ben ayem mati kula, Den. Sampeyan tekan riki madosi sinten? Goleki kowe. Modar. Wes yakin wes. Santai wae Tru wes. Pokoke diikhlaske wae anggere ikhlas lak nyawamu malah ora kangelan limrucut. Anggere kowe engko ki atimu awel dipateni malah nyawane angel limrucut. Wes ikhlas ngono wae Gandara mestaka kula ngono wae. Sik Gong kowe iki omong apa to? Diar kowe genti kowe sing diancam ora. Aku ora nantang bapakne kok. Kowe mlayu mrene ngopo to? Dioyak Keng Rama. Lho, bapak sapa? Bapak Pocong. Kowe lah sembrono Petroke. Cucuk watu sisan Gong-gong. Hei, sih. Aku ki wedi tenan. Sungane kok malah meden-medeni ora. Kepoyo ora to? Kepoyo. Abang wedi kon ora kepoyo ora. Ku doyak bapak. Nggih. Wah, alus. Ku doyak bapak. Ah ngopo Tru kok doyak? Mesti ngono. Ngopo kok doyak? Ngandel ora. Ayo gek bloko. Sedo Gong. Waduh. Teng kula ora banget, Gong. Eh, kowe dagel aku eh. Dinggo ora. Nggih. Anu mergi kula teng Ndatulaya nantang kalih Keng Rama. Nantang bapak? Nggih. Asebabe? Nah, Keng Rama nundung Ndara Sedewa
nundung mak Pak Cilik Sediwo. Nggih. Lah terus ana hubungane apa sambung rapete antaraning kowe karo Mak Cilik Sediwo? Lho rak mbutuhke Pandhawa 5 jangkep 5 mboten gotang. Pamriye, nggo tamba bapak. Bapak niku lara, wis kaya ketap-ketip kaya wis koncatan nyawa nika. Ning iso dawuh Pandhawa 5 kon rawuh mrene sinambi mundi pustaka Jamus 5 sada kuwi dadi usagaku. Dadi tamba. Lah nek Pandhawa gotang kurang siji ora iso rawuh teng Karang Kadempel. Loh bapak mati piye ayo? Nek Semar mati piye? Mula kula wani kaleng Kang Rama mergo Kang Rama nundung Ndara Sedewa. Oh ngono to. Nggih. Nyuwun ngapunten. Bari bangsa kula wonten kaleng Kang Rama. Ora usah nangis. Are mati kok nangis. Nyedimutnya. Mah. Wong irung kok kon ngemut. Petruk iki anggere stres, ora uni-unine. Mangkel aku. Ora kandhani. Ora usah wedi karo aku. Nggih. Aku rene metuke kowe iki aku dalam rangka peringatan hari 17 ini ora. Aja neruske sik. Aku tekan kene iki niatku ora kok arep ngewangi bapak. Estu napa? Hooh. Sampeyan mboten diutus Ndara Werkudara? Ora. Yakin? Yakin. Sumpah? Sumpah. Aku ora bakal ngapusi, Truk. Malah aku tekan kene iki arep ngewangi karo kowe, kowe tak gawe aja nganti kalah karo bapak Werkudara. Estu no? Iya. Munio. Munio Petruk mati. Culek matamu. Kowe iki nggo ngeyem-yemi ya. Kowe diyem-yemi, mengko nek wis kowe lena, pres. Nggih, Den? Ora. Adil. Seneng ae. Ora tak jajake es teh. Weh, Kong. Anonyo. Ya sithik-sithik ora. Turaku lho. Ya ya wis ora apa-apa. Den, apa? Kula doyak Ndara Baladewa. Sebabe? Sebabe padha kali Petruk. Lho, jare sing nundung Mak Cilik Sediwa Bapak Werkudara. Anane Kang Rama duka. Niku sing ngubupi Baladewa. Anane bapak nesu gedhe mergo diubupi Siwa Mandura. Mengkono critane. Nek ngono wong loro tak ayomi. Wong arep males kok ora. Eh, iki. Saiki do pindah kene. Eh pindah kono. Iki pindah kono iki. Oh pindah kono. Droho. Kowe arep kepengin menang karo bapak karo Pak Di Baladewa. Nggih pengin supaya bapak niku kasembadan Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel manut aku, nggih. Tak gawe wirange bapak karo Siwa Mandura. Carane? Kowe tak dandani. Dandani cara? Kowe tak dandani Petruk, tak dandani cara Baladewa, Bagong tak dandani dadi Raden Werkudara. Serius. Tenan iki. Wah. Jos gong iki, jos piye? Amang-amang nyawa no. Engko nek do teko lho, sapa iki ngembari? Wah, ana Werkudara tis. Modar awake dhewe. Ngandel ta, asline mung arep dipateni alus-alusan kok, Tru. Tak pikir-pikir omongane Bagong niku bener. Nek kula dadi Baladewa, Bagong dadi Werkudara, niku saya do nesu. Kowe ora usah kuwatir, kowe tak nehi kekuatanku, kowe tak nehi kesektenku. Kowe ora iso dilarani, ora iso dipateni. Lho, Gong, ora iso dilarani, ora iso dipateni. Nantek baterene? Yes, Ben.
Nggih, kula manut mawon. Yo, manut yo. Manut. Bagong manut. Manut. Waduh, ganti warga udara itu. Ayo. Ngeleleng iki aku. Ngeleleng ning ati-ati ora. Kula dadi Prabu Baladewa. Wis saiki do ngampet-ampegan. Kok denge ya. Mandi kuning. Do ngapa tambegan? Bagong ngapa tambegan? Tak suwun karo sing gawe jagat, muga-muga kowe iso wujud Baladewa karo Bapa Werkudara. Nggih. Ing Tete prani manganak hanong pari coto mbak lo mbak balu mbak lamun mambeng rumbak ing samudra hangro sida ora iki ora omong ngenteni len jupuk wayang. Oh iya Ameng Petruk dadi Baladewa kok wayang lawas. Ya gleleng-gleleng wae. Ae maneman to ya. Wis Bagong meneng. Wah, sedak kepok isih omong kowe. Suluh meneh mawon. Yo. Tan samar pamoring sukma sinuhmaya. Sinuhmaya winaya ing asepi. Oh, mandi panyuning Sang Antasena. Ilang wujuding lara Petruk miwah ora Bagong ana nata mandra tuwin Raden Hariya Werkudara. Gleleng pripun? Lho. Kok gleleng pripun pi to? Kowe rung krasa apa piye, Dereng? Wis dadi Baladewa, Truk. Estu napa? Wis lah do mengki kok. Waduh. Ngapa e? Ngopo-ngopo ora. Rung krasa apa, Gong? Ureng isih biasa e. Wis wujud Ndara Werkudara. Hah? Wujud Ndara Werkudara. Lho. Ngopo kok mades iki? Werkudara ini aroma ora dadak. Gembos bane. Petruk lungguh sing apik, nggih. Supaya aja nganti ketara, Petruk patrape kaya Baladewa tenan. Gong. Nun, lelingguh sing apik. Malangkrik. Tangane sing tengen numpang tangan kiwa. Wah, ayo wangun. Piye nggih Antasena? Nah, nek Petruk wis pas warane. Bapa Werkudara. Wah. Kurang gedhe, ha? Kurang gedhe. Wis angel e. Nyuwara, ha? Nyuwara. Nyuwara. Wah. Gedhe iki sithik. Wah. Rada gedhe neh, rada antep. Ora cemeng ngono kuwi. Wah. Aku mbok mau dadi Baladewa, Truk.
penak le omongan iki ngrekoso iso njeblok wetengku. Ngene carane wetenge diambet, suarane liwat gulu. Ayo. Wah angel iki. Piye carane? Coba latihan sik ndak selak dotokan kene, Go. Oh, nah rada-rada-rada. Gedheke sithik, Gas. Oh. Nek gedhe sithik iso ora? Iso, ning mung cendhek. Ora apa-apa. Coba gedhekno. Wah. Pisan, Gas. Wah. Aku pas kuwi. Ngene mung cendheke. Ora apa-apa, ora apa-apa. Dijajal yo, Pakde Baladewa, anakku wong gagah Antasena piye? Wah, nek kowe persis banget lho. Bopo njodi mati? Wah. Ayo gek nyeluk jenengku. Wah. Bapak awatur kesembahu katur ya, Pak. Wah. Antasena tak tampa. Waduh. Wae gedhe kok suarane cilik. Angel. Jangan repot tau. Aku mau aja tau. Aja putus asa to, Gong. Asa tak jajake es teh. Ya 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 wis. Omeng paitane kok meng es teh ora. Bapak Werkudara. Antasena. Anakku. Opo? Ah, wis ngono kuwi wis ora ketara kok. Iyo. Bapak iki arep doyak-oyak mungsuh, Pak. So. Hah? So. Komingso sapa saking cepete mingso. Mungsuhe padha karo bapak. Bojo kuatir. Aku bapakmu kang bakal ndragulake mungsu ke bapak. Kayak di kontesan. Hei sakar mukong, berjoci lo kotok sandang Dewi. Ojo kayak gue. Wah, ojo dekat kayak aku. Orang ku toro. Boleh tuwo. Boleh tuwo cemburu. Boleh tuwo. Boleh tuwo kakak wobo. Sing prajit dong hati-hati Dimas. Wah, iu. Ojo khawatir. Antasena Mudura mungsu lak trajange. Yo ngati-ati wis kono. Iki mengke nek kula dipateni ora bakal mati wis to. Wis tak nehi jaya kekuatan. Kowe dilarani ora bakal loro, dipateni ora bakal mati. Oh nggih. Aku piye? Nek kowe mati. Wah. Jangan begitu. Kowe yo ora apa-apa, Pak, ora usah kuwatir. Aja kaya ngono wae. Ule la dalala kae opo Werkudara mungsu awake dhewe. Menungso ora tatanan. Waduh lah kok iki ana Baladewa. Lah kaya aku ngaca nang arepe kaca gedhe-gedhe iki. Iki Baladewa ngendi iki? Heh, iki Baladewa. Jonangun. Wolo edan iki. Omongane sampeyan ae dhewe. Iki Baladewa ora ngawu gawe aku ora menungsa tataran kembali marang nata mati. Petro ketemu Baladewa tenan. Juantil prol glangsar. Kapokmu kawan kowe? Wah. Sawi.
Wah, setan. Duweri. Suarane ketok. Wah. Ojo ngawur. Iki warku doro bojone Arimbi cangkemmu. Wah, kowe ngembari warku doro. Kowe sing ngembari karo aku, kowe ngembari aduh. Wah. Ngembari karo warku doro. Wah, suarane ora pangling. Barang tekan negara Ngamarta kok ana gegeran ora karu-karuan kae. Bletuk mangambak-ambak lebur kasabuting angin. Lah iya. Mula aku tumuyup saking Durgantara. Ing wigati bakal niti priksa kelawan gegeran kae. Lah kok jebul barang tak sawang kok nyubriani temen. Nyubriani kados undi? Lah kae kok Werkudara gelut karo Werkudara Baladewa. Perang karo Baladewa kae karo piye Setyaki? Mboten dawuh. Ayo padha dipisah aja nganti dadi kaya ngono kae Setyaki. Iki kerso iki? Inggih. Iki kerso iki? Inggih. Wah, Kresna. Wah. Gong, suarane, Gong. Wah. Iki Narayana. Iya, Werkudara. Wah. Sik tak ngilangi apa iki mlebu nang klambi. Nyokot e. Koko Prabu lah turi sare. Sare piye? Ana wong sing ngembari karo aku manungsa sing jajaran kuwi manungsa sing ngembari karo aku iki. Delok diajar. Kresna aja percaya. Kuwi sing ngembari karo aku. Inggih, inggih kula ngertos. Sabar. Yo, sabar. Kula tak rembug perkara iki sabar. Yo. Lho kok ora basa karo aku? Ora basa ora apa-apa rumah sama aku ora ngerti karo kowe piye? Lho. Kerso ngerti? Ya aku ngerti wae apa rumah sama aku ora ngerti. Kresna kakangku. Boh. Oh, konangan ah, Tru. Yo salen yo. Sikit to. Mani ngene iki sikit men gayang ora. Ora kok sik. Apa kira-kira negara Ndarawati wis wis ilang. Pagebluk iki tumomo, ilang kados pundi? Pagebluk menapa kok Prabu? Kose to. Yai Prabu mau tekan kene. Aku yang ngenderekake wonten wigatine
nyuwun ngambil pustaka jamus kuwi masa teng kowe gati kenal tumbal wadali Praja Ndara ke taman begebluk. Lah kok sadius tekan kene iki? Apa Ndarawati wis tentrem mangkrem yen Setyaki? Wonten dawuh. Kowe seksine ya. Kula nembe menika sowan wonten negari ing Ngamarta lan Ndarawati mboten kenging menapa-menapa, Prabu. Lah, apa to kowe? Kandhane ngayal, senengane kowe ngarani karo wong kusut kaya iki. Meneng ora? Loh, aku nata Ndarawati. Iya, ning meneng ora? Ora meneng tak bubuti bringos kowe. Wah. Meneng aku. Oh ya wis, ya wis. Tak kira iki kok ya. Dene kaya ngene kok anggepe. Mun dianggep Werkudara dadian saka duwer. Duwer dengkulmu mloncot. Wis gong ora ngono mau iki. Men kok mau dunake duwer. Aku nendang ora dirasake, Antasena ngapusi jare ngekeki kasekten bul ya ora ono apa-apane terus. Nek ora mati, sing penting ora mati. Ayo. Mangkrem yen ning sadurunge ayo. Ana kan Petruk Salin. Lho, Petruk sapa? Petruk sapa tutuk gundulmu? Pikir Petruk to? Baladewa, Petruk. Ayo Salin. Ngayel, ayo Salin. Kowe barang. Aku sapa? Lho kowe Bagong kok dadak aleman. Yo, bubar pisan, Gong. Sudah. Ganti klambi. Wayo. Waduh, gaya ora. Mengane Bagong kon Salin nangel. Lah sida ngelucu, Truk. Ha piye ditinggalke wisan. Iya. Wis kowe saiki padha sumeneo nggih. Kok Prabu nggih. Mesthi kemawon Maduka menika kedahipun Prayitna. Prayitna to kese piye? Ingkang mbeta pustaka jamus kliwon sada menika sanes kula. Mboten wonten jamak limaipun sampurna Tandrawati kok mboten dipun dherekaken Setyaki menika mboten badhe kelampah. Lho. Lah terus? Lah terus sing nggawa pustaka jamus kliwon sada mau sapa? Wujude ya kowe Kresna kowe lah. Kresna aja mbingung aku. Aku wis kebacut nundung Sedewa. Jebul sing gawa pusaka dudu kowe. Dudu Werkudara Setyaki seksine. Ih, Kakang Mas Yudiwati. Sanes Kakang Prabu, Kakang Prabu nembe menika rawuh wonten negari Ngamarta. Wah, edan. Baladewa kakangku piye kanane kaya ngene? Wah, dalah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Kapokmu ora kowe. Diomongi ngeyel wong nek muni nduwe pawadan aku sing paling bener sing ngomong sapa. Yo gelutne yo us mangkel aku kok senengane wong kok anggere rumangsa bener kok terus ora iso dikandhani ora iso delekke saiki buktine kaya ngapa kowe piye nek anane kaya ngene iki. Wah dalah waduh. Waduh kewirangan aku Kresna aku tak bali nang Mandura wae Kresna. Ngakoni luputanku. Aku wis nundung karo Sedewa. Aku wis dadi jalaran ilanging pustaka jamus kelima sada. Ning lelakon sing wis kelakon digetunana tanpa guna. Werkudara, pancen bener apa kang tok kandhakake?
ngibarate sego ingkang wis dadi jenang ora bakal pulih dadi sego. Yo. Mula perkara iki wajibe ditanggung jawab tegese wani nanggung perkarane. Nanggung perkarane piye? Ayo sowan ngersaning Kakang Semar Badranaya. Nadyan ora nganti pustaka Jamus Klimasada sarta ora nganti lawan Adimu Ragil ingkang lunga saka negara Ngamarta. Nanging mbok menawa ora wing siadi lawan Yai Prabu Darmakusuma dadi srana tentreming Kakang Semar. Wah, Semar. Aku njaluk ngapura. Mbarep kakangku tak boyonge sowan ing Karang Kadempel jlamprung tak ajake nekula tak kandine. Semar, aku luput, aku njaluk ngapura. Dimas, mangkat to dhisik. Wah, yo, aku njaluk ngapura, Semar. Petro, Nun. Dina samengko werku Dara wis ngakoni kelawan keluputane, nggih. Mula tumuli tak dawuh supaya budhal nang Karang Kadempel ning kuwatos manah kula Ndara. Lho, kuwatir perkara apa? Nggih, kuwatos nek nganti mangke bapak prisa Pandhawa nika gotang ora gawe tentreming penggali bapak ning malah dadi srana larane bapak niku saya nemen, saya banget. Niku malah ora prayoga. Kowe aja kuwatir. Aku ngerti. Pambegane bapakmu. Pambegane bapak niku pripun? Bapakmu kuwi nduwe kekarepan ora tau kawetu basa wantah, tegese ora tau diucapake. Ming ginebeng ana jroning batin, ginebeng ana jroning ati. Oh, ngoten iya. Mula bapakmu nandang lara kuwi sak temene kok ora lara ragane kuwi ora lara. Nanging pancen wong tuamu kuwi nduwe gegayuhan. Lah gegayuhanipun apa? Bapak niku wong sekeng. Bapak niku wong ora duwe, bapak niku wong melarat. Bapak niku mrene abdi kok duwe gegayuhan kok nganti direwangi lara. Wis to, percaya karo aku. Terus kersane, ayo bali. Bali ning Karang Kadempel, mengko yen to adu arep karo Kresna, bapak mesti bloko karo Nata Ndarawati. Oh nggih, iya. Nggih monggo mawon. Nene wonten napa-napa sampean tanggung jawab lho. Aku sing tanggung jawab. Oh nggih, matur nuwun Setyaki wonten timbalan. Ayo dherekna pun Kakang Sawawi kula dhelaken. Petro Bagong budal bareng karo aku budal ana ning Karang Kadempel. Monggo sinuwun kula dilakken. Iya, mono kawan. Kakang Semar, Kakang Badranaya, jebul bener apa kang diaturake kelawan Petro apa dene Bagong? Yen to Kakang Semar nandhang ruga, Kakang iki punta dewa. Usowan ana ing Karang Kadempel. Wah, Dipol. Aku njaluk ngapura. Aku usowan ana ing Karang Kadempel, Kakang Badranaya. Kakang Semar aja nekake lawan para Pandhawa. Kakang Semar para gage wungwa. Warasa Kakang Badranaya jagat waisaning Batara Wayah para jagat. Kakang Semar. Mura ndak suwun Kakang Nayantaka maringa dawuh, sejatine eneng apa? Dene Kakang Semar teka nandhang ruga. Mongko Kresna ora nate pangling lawan watak wantuning Kakang Badranaya. Kakang Semar kuwi duwe gegayuhan. Ora nate kawiyo sing pangandikan kanthi cetha nanging ginebeng ana jroning penggalih. Kakang Sanyantaka. Kakang Semar darbe gegayuhan apa? Kakang Semar darbe panjaluk apa marang para Pandhawa? Iki Yayi Darmaji sak kadang kadeyan ing padha suwana ning Karang Kadempel, Kakang Sanyantaka. Semare kaden prayetna samurires eko balik om
Titiyani Gandayani Trisanya Purnama Sasi Gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti ing Dupi midanget sabdanipun ingkang Bendoro nenggih nata ing Darawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna dadi gumaregel penggaling Lurah Semar Badranaya milon-lon-lonan mandhap saking patenggan dengongok Sang Badranaya lenggah sekeca kaget sangganing para Pandhawa wau Titiyani Gandayani Trisanya Katen Prayetno semore resiko balik Titiyani Gandayani Trisanya Purnama Sasi Ndara kula Ndara Puntadewa Ndara Werkudara Ndara Janaka Ndara Kresna iya Kakang Semar iya Dipol iya Kakang Semar syukur yen to Kakang Semar wis katon luwe prayoga dina samengko syukur Kakang Semar. Wah, Bapak Waras, Truk. Wah, Bapak Waras, Gong. Wah, wis mengaleman selama ini. Wis genah kuwi ora ana apa-apa kok gregah tangi tanpa mimik obat. Tanpa ngombe jamu kok terus gregah tangi. Oh, Bapak iki ya duwe gayane ya sok ngono kuwi nek duwe kekarepan kok. Kakang Semar ora usah dadak api-api nandang rugo sejati ini apa yang ginayo kula pancen ngerawuhaken ndara-ndara kula Pandhawa ingkang wigati namung badhe kula aturi periksa bilih kula menika kepengin bangun kayangan ingkang kepiye Kakang Semar mboten perkara kayangan ingkang magrong-magrong dumadi saking Mutiara Jamrut menika mboten orae mbane kayangan Suralaya kula kepengin kembali marang kayangan Suralaya menika mboten. Ning kayangan menika papan sing tentrem, papan sing ayem, papan sing rukun. Papan sing manunggal mboten wonten raos diya diniya wonten madyaning kayangan. Mula kula kepengin mujudake kayangan menika mapan wonten negari Ngamarta gesanging para kawula tan prabeda gesang wonten ing kayiwangan. Kebak ing katentreman, kebak ing kabungan. Seranane kula namung kepengin ngrawuhaken ndara-ndara kula Pandhawa wonten Karang Kadempel ingkang wigatos namung kula kanthi nyaketi gumregaing para kawula gumregaing sedaya para kawula negari Ngamarta supados dipun caketi raosipun amargi menapa ndara sing jeneng kawula menika mboten betahaken brana picis mboten betahaken dibyuki bondo donya mboten ning nek digatekke uripe karo pangarepe kawula menika bakal saya percaya karo sampeyan. Percaya ning kawula karo ndara-ndara kula Pandhawa mujudaken satunggiling praja ingkang ayem tentrem. Praja ingkang gemah ripah lajinawi embane kawula sami urip wonten ing kayiwangan. Wah, Dipol. Teko luhur temen gegayuhmu. Kakang Semar yen to kaya mau paring dawuh kelawan Petruk. Mesthi wae ora usah dadak ana lelakon ing tentu manduk ana ing praja Ngamarta. Lah lelakon apa? Yen to Kakang Semar kepengin ngrawuhake Pandhawa 5 cacahe dina samengko ora bakal lakon. Sebabe ragil Pandhawa Yayi Sedewa lunga saka Ngamarta. Lunga saking negari Ngamarta. Iya Kakang Semar. Lah sing dadi jalarane
merga ditundung dening bendaramu ya kuwi adiku Jodipati. Ditundung dening Werkudara Kakang Badranaya. Semono uga pustaka Jamus Kelima Sada kalimput dening mungsuh dibet digawa dening panjalmaning wong kang murang tata. Satemah pustaka Jamus Kelima Sada lan sedewa ilang saka negara Ngamarta Kakang Samarga. Niki mertandake nek sampeyan iku kurang lantip panggraitane. Sampeyan kurang awas, ngoten. Jaman sakniki nek ora awas gampang diblithuk karo sak pepadane. Jaman sakniki nek ora pinter gampang dirubuhke ngalor, dirubuhke ngidul karo sak pepadane. Mula sesuk meneh niku sing prayitna ngati-ati. Iya, Kakang Semar, aku njaluk ngapura. Dadi pustaka Jamus Kelima Sada ical iya pancen mengkono diasta dening Sinuwun Dwarawati. Nanging dudu aku Kakang Semar, nggih kula pun ngerti. Terus Ndara Sedewa nggone gondele pustaka Jamus Kelima Sada malah keluputan tumraping Werkudara. Wekasan gempung atine Bratasena, adine lanang ditundung lunga saka negara ing Ngaparta Kakang Badranaya. Ndara Werkudara niku ya kleru. Nuruti dateng mubal babaling nafsu, nuruti dateng mubal babaling rasa ingkang boten saged dipun sirep. Wekasan bawur paningalipun boten saged mirsani kanthi teliti. Wah, aku luput. Boten ming cukup luput. Ning nek Ndara Sedewa ora ketemu pustaka Jamus Kelima Sada ora ketemu, lha napa gegayuhan kula ajeng cabar gagar wigar. Mula Sinuwun Dwarawati kali Ndara Werkudara, Ndara Janaka nggih ampun terus meneng-menengan kaya ngeten iki. Budidaya pripun carane supaya pusaka lan Ndara Sedewa enggal dadi jangkeping Pandhawa 5 lan pusaka diasta malih dening para Pandhawa. Sinayang manggelung mintunaken dewi kramanira kang mitiraning asta ning asta Bintoro. Nggih. Aja serik rasamu yen to didhawuhi dening Kakang Semarapan iki dadi kewajibane awake dhewe. Yo. Ilanging pustaka Jamus Kelima Sada sing asta wujud nata Ndarawati nadyan dudu pun Kakang, nanging dadi kewajibanku ngupaya pustaka Jamus Kelima Sada. Yo. Semono uga Werkudara aja wegah ngono upaya ngalam adhimu ragil supaya kelakon penjangkaning Kakang Semar merga miturut pitunganing Nata Ndarawati apa ing digayuh dening Kakang Nayantaka kuwi pancen luhur. Ora sah dadak kakehan gunung dibudhalake kowe mabura ana ing dirgantara aku tak metu daratan karo Janaka. Ayo di
kalangguan aklar aklar pandaan moncar tinonir kekonang surem soro tetan badang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo ing ya jagat nang istungkur wayap turut jagat warku doro wengak no permono jati ojo kleru ya yayi. Wah kaget dina no wujud kresna loro cacai ojo mati tanpa aran kowe ingkang ojo mati tanpa aran aku noto Ndorowati lah kok dadi aku ketemu karo wujuding noto Ndorowati yang ngono kowe ingkang sesingno noto Ndorowati yang bakal gawe banger bacin asmaning noto Prabu Sri Bathara Kresna ojo ngawu gawar ngawur cetha yen to kowe ingkang lembut pustaka Jamus Klima Sada miturut aturing para putra lan sangganing para Pandhawa ingkang gawa pustaka Jamus Klima Sada wujuding Nata Ndorowati mbok balekake apa ora? Ora mbok balekake aja kelakon dosa. Kowe adu arep karo Nata Kresna, tak balekke pustaka Jamus Klima Sada, waton wis bedah diadani Nata Ndorowati. Kudoro, kowe aja kleru. Kowe aja ngawu gawar ngawur. Aku kadang munoto Ndorowati. Aja mbok picake, Kudoro. Mati kowe. Wah. Moro sang Arjuna Esmonyo Esmonyo kang kamanungsan kasrepan tingkah ing mungsu piye Janaka Koko Rabu nyoto mboten jamak limrahipun menawi Nata Ndorowati tandangipun kados mekaten Koko Rabu ingeng rayi kasoran nadyan Kakang Mas Njodipati ugi kasoran kelawan Nata Ndorowati ingkang sajaipun sampun benten kalian paduka Kanjeng Koko Prabu Janaka wonten paring adaw sak bisa-bisa tambaken lakuning Ratu Ndorowati ae Koko Prabu badhe tindak dhateng mriki aku tak golek jago ingkang sak murwat karo kekuataning Kresna kae tokang nyare wangsit pindha kumbang ngajaping matu sarining tawang ing ana pandhita muda sapa aku pandhita kleyang kabur kanginan mendung kebaraten ing endi tibane ing kono papan dunungku yen kowe takon karo aku begawan Waskita Jati begawan Waskita Jati ya panjenengan sapa? Tepung kinata Ndorowati Prabu Kresna, penemban. Nadyan muda tu maruna nanging dak sawang kekuwunge kaya anelai. Cetha lamun panjenengan pendhita ingkang nadyan tasih muda nanging wis buntas kawruhe. Apa kira-kira yen Nata Ndorowati nyuwun tulung kalian penemban Waskita Jati? Penemban bisa paring pitulungan kalian Nata Ndorowati.
Sinuwun. Kepasang Yogyakarta tujuh ingin itu dini dino sama ngaku nedeng lakoni topo ngerame tegesnya tetulung marang sak pepadani ngurip kersaning sinuhun Darawati kepiye aku duwe mungsuh yoku ibu jutitan prabedo kelawan aku ingin gawe lengsem ing noto Darawati sarto nyidro pustoko jamus miang jimat limo soto awas kita jati yen penemban was kita jati bisa mateni ratu ingin wujutitan prabedo kelawan panjenengan ingsun. Aku ingin bakal paring apa ingin mbok suwun wena dalah wong topo ngerame ora bakal nyuwun sesulih apa-apa sinuwun Darawati tak aturi ngasuh sawetara tak trajange kaya ngapa wujuding mungsumu. Iki to sing sesing lono to Darawati. Iki sapa? Pandhita Kliang ngabur kangenan Begawan Waskita Jati. Ayo sinuwun Darawati, kowe bali kaya wujud sejatimu, kowe ora sandadak melu-melu perkara iki. Pengin mati sampurna. Ayo gage patrana Waskita Jati. Ora tatanan jebul kekuatan ing ngungkuli kelawan Werkudara lan Janakaya Waskita jatah ungkuli pustaka James Klima Sada lakon babar satining wujud marang gel karo Waskita Jati iso tak rebut pusaka pustaka James Miang Jimat Lima Sada nyaketo kene Nata Darawati ora kelakon mati dening aku derajat apa. Nungkuli pustaka James Miang Jimat Lima Sada ical wujuding nata Darawati wente nenggih dewaning panggoda panatoni wang mikulun mandya Bathara Durga topan mati aku teman. Mas Kito Jati aku ngaturake panuwun ing tanpa pepindhan sinuwun ndak aturi nampa pustaka James Miang Jimat Lima Sada iya pusaka ndak tampa ilanging nata Darawati jebul sesinglaning mandya Bathara Durga pancen kepara nyata ning gumunku dewaning panggoda pangrencana lah kok dadi wedi nyawang pasuryaning pandhita muda kang aran Mas Kito Jati mongko miturut petunganing nata Darawati mung ana loro ingkang dadi
mungsu ing Betari Durga sarta diwedeni dening Permoni. Siji Kakang Semar, loro Ragil Pandhawa, Wenteh Sang Setewa. Ngantarkan bekti kula kunjuk. Iya ya. Sedewa ora dadi ngopo. Bingung raos sing mana kula kula kedah mapan wonten ing pundi tumuli kula memba pandhita namipun Res Kitha Jati. Yayi, kaya prayoga kaya mengkono ora adoh lungamu saka negara Ngamarta. Inggih, kasinggan mekaten. Digoleki dulurmu tuwa sing nundung karo kowe, Kakang Mas Werkudara. Iya. Mangke kula nampi duka ora ana aku, Yayi. Gatne dia. Mimbo pandito amas. Dadi pandito nom sing mungso kresno mau. Inggih. Wah. Setiwo. Wonten dawu. Ora sawedi karo aku. Jebul kasunyatane bener kowe tinimbangane Werkudara. Mula nadyan aku tinemu tuwa ning nyatane aku luput. Aku ora isin njaluk ngapura karo Setiwo. Iye, mboten dados menapa. Jer sedaya titah ing gumelaran wonten jagat menika dunungan ina lali salah apes kelawan mati mbok menawi Kakang Mas nembe kesupen dhateng kawontenan. Yo. Ragil, wonten dawuh diarep-arep barep kakangku Nyang Karang Kadempel. Kresna kakangku pusaka Jamus Lima Sada aturna barep kakangku Werkudara Sedewayo budhal Nyang Karang Kadempel. Kakang Semar, pustaka Jamus Klima Sada wis bali marang para Pandhawa. Pandhawa wis jangkep 5 cacahe. Ya kuwi Sedewa ingkang wis bali dadi ganeping para Pandhawa. Ah, syukur-syukur, Ndara. Waras kula. Kula pun waras. Awak kula wis kepenak. Merga kanthi Pandhawa rawuh enten Karang Kadempel niki. Mujudake tetunggalanipun antawisipun Nalendra lan kawula. Nalendranipun sinuwun Puntadewa, kawulanipun kula wakili. Manunggaling kawula lan Gusti saged mujudaken satunggiling negari ingkang gemah ripah Loh Jinawi. Gesanging para kawula embanipun sami gesang wonten ing kayiwangan kebak katentreman, kebak karukunan lan kabagyan. Mboten wonten raos
cecengilan boten wonten raos. Dardah antawisipun setunggalan setunggalipun mugi-mugi napa sing kula jangka. Kayangan saged mawujud mapan wonten negari Ngamarta saengga sugeng para kawula sak negari Ngamarta imbanipun gesang wonten ing kayangan.